Enggak Mboten minta. ket mau cawane boten terus. Nah, Rono. Ya, sana lewat sana. Peh, seneng aku lek kon marani mantene. Mbak manten masih. Mbak oh iki lho ya Allah. Mas, Mbak ya Allah wayu kayak aku Oh, iya nah. Oh, Mas. Rada ndredeg aku. Nyuwun lagu napa, Mas? Coba Nduk takon karo Mas Manten karo Mbak Manten ngersake tembang napa Nduk? Dan krimis oh tembang kangen. Oh, tembang kangen. Oh, nggih. Iya. Niki ini kita mbuandel ya Pak. Wah, ora omong tenan kok. Kula dhewe judeg kok tenan kok. Piye? Ora ayu niken ki ayu, bandel ki ayu nek nggonku ayu. Ki ora ndang ditutup Namanya ngono. nyanyi tadi ya? Oh, ndak nyanyi. Lho kuwi sakelas karo kowe kok, Dik, piye? Iya toh, sampe kelas berapa? Wong saking awakmu wae sing kegeden kok. Kelas 1. Kelas 1 kok. Ha delok nang ayo Aku kelas kelas 5. Ya, Mas Manten ngersake apa, Nduk? Tembang kangen, Pak De. Mbak Manten, Tembang kangen. ditanya dulu nyanyinya di mana? Nyanyi teng pundi? Teng mriki napa teng ngisore niki? Kono lho Nduk nang latar sekolahan kono. Oh, teng mriko. Kok kangelan to kula teng mriki? Ya. Kok nyanyi nek kono. Nduk, Iya, Pak De. diaturke garapane apa sing gayeng nggih? Sing Nggih. gayeng nggih? Jare tembang kangen. Lho nek Ah, tembang maksudnya- kangen ning garape sing gayeng. Garap dayeng. Iya. Cengkoke Balisa Indonesia nggih. Heeh, yo. Mbak Manten mau joget? Yuk cus. Ndak. Aja, Mas Manten, aja. Mas Manten. Lah engko malah engko bengi jogete repot no malahan ya. Ken Apa? joget dhewe engko. Heeh. Oh, Niken ndak wae iso sing joget joget. niken. Oh, Yo. iya. Yo Teng tem. mriko nggih. Heeh, ono nang parkiran ya entuk kono. Ki asli apa ora kok gek tak peke ngono lho. Wah bocah iki nek iki ora dibondo tangane tenan kok iki. Jak neng mall ngono mesti njikuk ya apa-apa iki kok iki. Manis kok. Ya. Tem. Iya kayak aku manis. Angel lho golek bocah ayu cilik pinter ning ngah-ngoh ngene iki angel tenan. Ngah-ngah piye? Cantik. Ngah-ngoh iki bicara nggonku cantik banget iki, Nduk. Oh, ngah-ngah ya. Cantik Berarti banget. sinden-sinden ini ngah-ngah. Ngah-ngah. Ngomong Ngah-ngoh. karo kowe. Mbak Mantene ya ngah-ngah. Ora, aja. Aja ora. Ngah-ngah jare aku ngah-ngah ya ayu. Kuwi khusus nggo kowe. Khusus nggo kowe iki ngah-ngoh ki ayu, nek nggo liyane cantik. Oh, ngono mek cah cilik tok ngono. Nggo ta? nggo cah cilik tok. Ngono kuwi. Ora wis gedhe kok mantene. Tembang kangen ya, Nduk. Tembang kangen yo. Balisa Indonesia. Balisa. Balisa. Ya Balisa. Ba. Ba. Li. Sa. Balisa. Balisa. Ya Allah. Ba. Ba. Li. Li. Sa. Sa. Balisa. Balisa. Ayo Mas, tembang kangen. Tembang kangen. So.
tangannya dong untuk si cantik Niken Salidri. Salidri. Luar biasa. Aja suwe-suwe nduk, mesake sing nang mburi nduk, mesake sing nang mburi. Mesake sing nang mburi.